Ibunip Haryanti panjenenganipun Tugu Sono ingkang micil saking Laladan Keduk Mojo Rejo. Makaryo sinaringan ing kalenggahan mereka saking Zadis Audio Rentalon Sound System datan kesupen mereka ngambut gambaripun saking Ibra Studio. Mugi ing kalenggahan mereka alhamdulillah rabbil alamin. Haryanti panjenenganipun Tugu Sono ingkang micil saking Laladan Keduk Mojo Rejo. Makaryo sinaringan ing kalenggahan mereka saking Zadis Audio Rentalon Sound System datan kesupen mereka ngambut gambaripun saking Ibra Studio. Mugi ing kalenggahan mereka tamu dari tetangga pemirsa. Yang depan tadi tuh tamu dari mempelai wanita. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Iya, teka Pak Ran kengko roh Pak Ran. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina. Bagi kemungkinan dari mempelai wanita ya Mas. Iya Mas. Oke, anaknya Mas Winarko jelongkas mantu nggih. Hati-hati aja cedak Mas Murdani. Ponaan ya. Amma maaf. Salam penghormatan kunjuk kematang moro pemudin kematang moro sesepuh ini sepuh ingkang hamyun masti kematang boboyan ingkang haman ingkang satu mas kunti persiapan temu temanten. Kesah tumateng para pangembating praja para sami nagari tumateng para bayangkaraning nagari minangka mandham pandumbing para kawedasi ingkang satu mantos inurmatan tumadang wali ulama ingkang rinten darunang sasemanti kinap suci minangka
Wah, parkir delok ono. Endi parkir endi? Ono mana-mana Mbak, lali nomor ingkang luhur iki. Kae jagang kono. Sumawana putri saha ingkang Baraya Ra, kakak pa kae. Sing kecil ki lho kok kula. Satu berwi dharma ugi ingkang satu bangsa sintan sono. Kira sok mau gak ngene tante dipacake? Mila keparna kawahan duka wiwaning suka. Wonganing wicara dua araning kandha. Ini adik temanten Prana panjenengan pun bapa Kasnawi selain garwa ingkang hamekarasa ing panenggahan siang punika. Ndang. Saben hamba sing bareng gane kang rasa lumampah. Ki sapa jenenge iki? Anggenya kang murba gatihan ati dharmaning sepuh Mahergya Suta. Sapa jenenge? Wiwaha Siwi. Dan bagus apa? Raka tokan. Lagi sapa ki? Aril. Aril no ah. Ki sapa? Dia menaring ayu Gus Dulwa timbang ingkang aweng Sapa jenenge? Mas Bagus Adimas. Bintang Kejora ki. Lagi sapa kita Rafael. Oh Rafael. Kula pratapa kawitedan Sinaraya ingkang Manggala Yuda iki putri Domas. Banjur jere mangke pranata adicara. Ingkang tertamtu kemala generake putri pun barikan prasaja ing kalenggahan siang punika. Mila sumangga nun kula dherake manunggu puja mewah. Puji syukur wonten sanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa. Awit saking lumituning barokah saha rahmat Satemah Baradaya. Sholawat salam bihaulina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Adicara kang angka kalih panggih wonten kekalih hamba biliwis nama. Adicara kang angka 3 mriki adicara krobongan jangkep ingkang werdini gunung adicara kacara kucur dahar kendul. Kunjune retaman ing kalajenging sampun menika adicara lumingaken wonten masalah saking marga wonten putri pramila saking marga wonten kakung kalajengane adicara barokah kagem nomor sesepuh wingi sepuh kalajengane adi cara kirap wonten kekalih ingkang sira kirap kali kalajengane kirap satria. Bismillahirrahmanirrahim. Nuwun kawula nuwun. Pangapunten kang masingaman mangke kagem lumampahipun temanten kekalih nggih. Pokoke diparingi kagem lumampah ngoten nggih pradosanipun. Semawon putri ingkang sampun hati normat kawis tinggaling kalian penikaman jenenganipun Bujur Busana paripurna jadi ngagem busana pahargyan kemanten kekalih mriki kasemanggaken keluarga ageng saking jenenganipun Bapak Kasnawi telasa Ibu Sumarmi telasa Bapak Joko Santoso telasa Ibu Puji Harawati Bilang-bilang mereka kasihun jemeneng sawawis ingkang mereka hati coro panggih temanten kekalih kasemanggaken mereka pantipun Bapak Joko Santoso
Telasa Ibu Puji Haramati taswin hangapit ingkang putri wonten kanan kiringipun ugi panjenenganipun Bapak Kasnawi Telasa Ibu Suparami hangapit wonten kanan kiringipun temanten kakung gembil kamaradikanipun panjenengan sami kaswin jumeneng sautawis mekaten. Mbak Par ndedeg Mbak Par. Anu, ndek terharu Mbak Par. Terharu. Panjenenganipun Bapak Joko Santoso Telasa Ibu Puji Harmati ugi sesuai saking keluarga ageng Kamijis sing lawatan dusun Denggong Desa Jogorogo Kecamatan Jogorogo monggo kasebut ingkang yang menika nderekake temanten putri jumeneng wonten kanan kiringipun mekaten. Wis nang maju kuwi. Jurono lho. Wis. Maksudnya mandek. Gembel kamardikan tunjuk jumeneng Bapak Ibu, mereka kasebut jumeneng sautawis. Tanpa mengurangi rasa hormat Bapak Ibu, kami mohon untuk berdiri sejenak. Bila sautawis ingkang dan mereka wis dumadi, wahyaning mongso ngono. Jagone, ora enak jagone kok. Bu Lurah monggo. Saha nolak edi indahing Susuk apa ora? Tadi kawis tinggal temanten putri wis mendak kelajeng temanten kakung kalau mau hangidak antiga biar padha pecah sak nalika Harjo kawis tinggal ngene pun jumeneng temanten kekalih sinaringan jawat asto kau penganuh borang menik gerkang kemati saking runing lopo muda pindahingan mondro sekti saking panjrian bini bujur parang lubusono bini bujur panggih pun nopotoi karmaneko sinebat panjang ilang Mbak pralambangi pralampi temanjang ateges dawa Bila kekundangane muga tansah dawa umuri dawa katresnane temanten kekalih yen to ilang jabane uga ilang parawane awit wis njegot ing bebrayan aku Rahayu Rahayu tanpa ridu suminggir godha rencana panggih temanten kekalih arsa sidikepan sindur ingkang awarna rita mewah seta dinding Bapa Asnawi Telasa Ibu Suparmi kadherake sawetawis tumuju wonten papan palenggahan wonten dalemipun Bapa Kasnawi Telasa Ibu Suparmi saperlu temanten kekalih lenggah sawetawis mangke kadherake saking para tamu undangan lenggah wonten papan palenggahan kanthi maradi kanthi panggalih mekaten panjenengan sami saged lenggah wonten papan palenggahan kula kalenggahan mriku kadherake temanten kekalih tumuju wonten papan palenggahan Dhammarananta kencana Dhammarananta rinengga
di wonten sangat dipun papan palenggahan. Kenal dan kekalih kabopo timbang timbing romo lan ibu. Bapak kasenawi lenggang wonten tengah-tengahipun temanten bapak ibuke dipun pundhut sing berikut. Dipun rangkul nggih bapak nggih putra putrine mangga. Dirangkul Mas nggih, pundake dirangkul nggih. Pralon bagi kalenggahan menika anggenipun. Prampolanipun tansah ambawa timbang tuang dan kekalih. Pralon angin menulung mentah senajan dan putra kandung dan putra piyambak. Pancakan dokandor putrane pun piyambak. Datang kesempet kunjuk dumateng Kadang Besang Sutrisno. Sesudah saking panjenenganipun Bapak Joko Santoso dalah ibu Puji Hartati monggo. Kasih Puji kula ngajeng Bapak Ibu. Pindahingan kalane pasasat satria bumi ratu mewan satria sawu jajar. Mila wis tinggal bamyak sang suba manggala dalah sawat ya kala. Anggenipun dherek wonten kekalih tumuju wonten Manti Busana. Mila wonten kekalih dewi ibu kami tuwa keduk Desa Mojorejo Kecamatan Grau. Ngaten makarya sinaringan Gusti Sekarawetan Kusumo Budaya Laras ingkang miji segala Desa Blimbing Gede Kecamatan Grau Janora Uciwani Bapak Ibu nggih. Mas, pokoke larang bubuke ayam. Nggih, iki kopine iki murah. Bubuke semarang ya. Lah nggih, sak ngono wae. Wis tidak diragukan lagi. Oh, ngono, wis kenal to. Paut. Paut kok wis sakmene gedene iki piye to, Pak? Niki pertumbuhan cepat. Pertumbuhan cepat. Oh, iki nek anu nek Korea iki akeh berarti ya. Mangkane ya cepat tumbuhe. Nggih, matur sembah nuwun. Dipun lajengake sisih kiringipun. Yuk, biasanya kami punya ngoten lha iki langsung singkat padat dan jelas. Iki sapa jenenge? Oh, nggih, Hah? Sabri. Sapa? Fadila Rizka. Padila. Iki apane manten Mbak Dek Dila? Apane manten? Adik apane? Gak kenal gitu. Maksudnya ini sekolahnya kok SMP, SMA, apa lho? Iki wis piye? Wis plong lho. Alhamdulillah. Wis digas baru. Wah yo pirang-pirang ronde. Nah, lagi ganti baju pemirsa. Iki sapa ki? Iki sapa ki? Ki sapa ki? Putri Demase jenenge? Aira. Nganti menawi wonten pamundhutan tembang Bapak Ibu nggih saderengipun temanten kekalih paripun gantos busana mila monggo menawi wonten pamundhutan tembang sinarengan saking seni karawitan Kusumo Budaya Laras ingkang lenggahan menika tepang dipur kunjuk dumateng para rawuh
kakung Sumawana putri mekaten nggih. Pripun Bapak Ibu wonten Wijiripun tematik. Itu lebaran ya. Lebaran. Dadi kowe kok ngene iki. Sing ini sing musik sak juga. Sampai mengenangin. Wah, ini. Saya tanya ya, di nane bodoh ke pira le? Bodoh di nane ke pira? Gak ono sing gowo sapa duwe pae apa mboke? Mesti buke iki. Buke apa pae nggowo? Oh, kandhari kowe. Mulane jare mau biyen akeh-akeh akeh rezeki. Rezeki ana nek bodoh. Oh iya iya. Dari neh tok. Aku rencana ki 5. Tenang to. Yo kan dari 3 kurang 2 iki. Akeh jan. Yo wis kaya ana jam 3 kok kabeh. Alhamdulillah ki nane yo iso ngaur ana. Wah, biasa ya. Jadi kok ibadah jare akeh-akeh. Akeh rezeki. Mulane ki ana rezeki nek pas bodoh. Oh iya. Nih, sampean di sini nih. Jenengmu sapa? Aska. Aska. Kayak hubungan sirah apa lho? Oh, bakal putih iki. Nggih, Aska. Putrane sinten sahabat wis? Iki Aska putrane sinten? Anake sapa wis gak putrane yo? Nek anake sapa? Baja. Baja. Jah ya nang lho. Pake sapa jenenge? Pakmu sapa jenenge? Bapak. Pak jenenge Bapak. Jenenge Gatot. Gatot. Ya. Wes. Ya. Ya tak yo Gatot kok gak ngene. Iya. Ya Allah tempat Gatot. Oh. Ini sampean yo lagu apa? Sekolah kita pas 3 iki. Ketara kelas 3 iki. Lah ketarane piye? Ketara. Iki kon kelas sampe Gatot pitik. Bakul pitik iku ya. Aku ngerti. Juk lagu apa? Wes, rene sama rene. Sabuk pondok nang duwe kok pondok ngene. Cek cilik yo kok sabuk pondok. Yo, iki cah cilik iki paling gak yo suarane cah cilik dienggo to Mas saiki. Sambatan kok cah cilik banget. Yo ora apa-apa wis sambatan lho iki mung jere request kok yo terus ngreak barang. Sido apa ora? Aja. Lah kenapa? Sambatan. Ora apa-apa kok totalitas. Lah iki lho ngomong iki kok gajiane mbok piye ora ngerti wae. Sama piye iki Ya yo. iki bengi wis mulai wayangan. Iya. Wayangan totalane ora ngerti kok. Totalane gak ngerti. Iki awake taban temen iki. Sambatan rokok tok ae jajan. Sing apik to kok. Ora rokok tapi direluk sebut piro. Iya iya.
ngokong. Ayo ada. Pino. Ya wes tak tekoki. Ah, setelah meneh. Ini. Ya tak tekoki. Halo, assalamualaikum. Lho, iso ya? Suarane Cacil ya? Namanya siapa? Lho, iso suarane kok iso malah ngono kuwi ya? Wah. Oh, kayak ngene. Oh. Repot iki sok ben to, Mas. Repot iki. Nek wis mati, pas ada malaikat mungkan mangkir. Makrop kok. Aku nanya. Repot mulane saiki anak akeh diopo yo ngene iki. Sampai orang monotik kae. Ya, aku tahu kok. Ya mungkin. Aku gokil karo pancal. Namanya dia. Jeneng sapa? Aku mau jeneng aku. Jeneng apa? Kudu lek. Wah. Santai. Tas. Tasik. Apa dia? Kenapa? Ini Ora. tak kok iya. Jenengmu sapa, Le? Ya, aku tak kok sapa? Sing siji versi Indonesia, sing siji versi Jawa. Oh, berarti ki basa Jawa. Basa Jawa. Ya. Ini. Manro buka. Kemana buka kowe? Sing apik to. Wis ngene, dulu agama deh. Dulu agama. Agama. Dulu lagu. Sing lagu sing piye bisa? Lagu agama sing piye? Lali. Walau tapane kau betul-betul nyatane kok jepit rene grup. Oh, ini penjoget. Apa sih sampean? Jenengmu sapa? Cinta. Aku cincin lho, aku wis dibujuk. Kok cinta karo aku. Cinta. Wis arep cintai awakmu lho sapa? Cinta lho dijak. Tane kowe jenengmu sapa? Yo, aku wis dibujuk lho. Ya, aku kok cinta karo aku kok. Aku kok wis ngomong ngene piye? Kok jono nek mbak aku apa? Wis cinta. Jenenge Mas, jenenge wis cinta. Jenenge Ya. Pas kita deh. Pas lu. Yo, apa tong pipis lho. Tong metro-metro ya. Kenapa? Apa pipis? Iya. Sampe ora ngerti. Kenapa? Omane wong itu mandi lho. Mandine piye? Yo piye rata-rata durung ana. Kesentai lagu wong wedok. Ah, ngapunten itu lagu apa? Sinarengan. Ya, sinarengan sinten? Sinaran karo sapa? Sinarengan sinten? Kenalan sih to, kenalan sih. Kenal makanya tak sayang nek wis kenal aja brutan. Ya. Omong kuwi kok sapa? Ya nek warung kuwi. Weh iya. Ayo pokoknya dikasih lagu sinarengan. Ada. Kantun sing putih. Wis kantor wis sekarang kan wis sekarang. Sing penting penak ngoten. Monggo Mas Andi di kantor sekolah ya. Sopo? Mas Andi deh. Mas Andi. Di seragam pokoke ketengah nanti seragam. Iki asline yo gak rombongane. Gak rombongan. Lah iki mung ngetero kok ngiring-ngiring terus rene. Iya, sabar kan. Sabar. Ora, biasanya nek diterupane kan malah ngono wae. Malah opo? Wah. Apa nemen? Ayo monggo kasih lagu yuk joget iki. Nah, monggo padha saking tapelan, diraih itu. Sakit apa monggo? Monggo kayak kenang-kenangan ayo. Monggo. Nang kene sih, Joget sih. joget. Lah ki mengajak songko. Sok Rene sih. Sopo? sok. Lah jeneng kok terus suwi lho. Lah jenenge Susoko. Tuane Mbak Endang. Mbak Endang. Saiki dodolan bakso ning Bali. Nggih Bali. Aku ngerti to, toke ngerti to. Oh iya. Aku ngerti aku. Ayo. Walah iya. Ini sing Endang sini Mbak. Ayo Mbak Endang ke sini. Ayo Mbak Endang matur. Ayo Kakak ke sini Kak, ayo Kak. Sini saya. Ya, mati sayang aja. Ya, tak hitung. Alah ureng. Apa? Musuh.
kampung Selawu. Seragam sirah wis peng kene genteng. Iya kowe. Dipikuh wilayah apa katanya mendang apa kowe macal mantas. Heeh, keinginan jadi baik. Iki bintang tamu. Bintang tamu, ngapunten Mbak Em iki ajeng napa? Iki sampeyan lek dhewe masalahe. Mestine sok ado iki. Nun gede napa? Kenapa? Ijak. Wah. Angkat. Diangkat apa? Diangkat sendiri dulu. Iki lho. Jangan Mas tahu. Enggak kebetulan. Ayo Mas, diangkat. Satu. Apa? Tak salah ya. Satu saya enggak mau. Betul saya. Selesai aku atas, kau tak boleh no. Herkan, kau diculik kami. Alah, ayo moga. Iki bayaran ceket-ceket ra joget. Ngapunten Mas Halim nggih. Wis rasa sangone ya ora joget kok. Rasa sangone wis. Koplo, ya kok gak koplo kok piye? Koplone kok Jawa iki. Ora keras. Golek koplo sing keras. Ora keras ae. Apa dikira lagu DJ kae? Nek lagu kae kaset. Iya. Itu meh bae dibane ya. Bocah saiki jaman no dikei gending yang di Jawa kuwi padha ra iso padang iki nek gending Jawa iki didangutno ya iso ditutukno ya iso apa nek dirokno ya iso sampeyan ora percaya sak Jawa sak durune ta mosok
sak dulure yo sarono. Ayo saiki satu dua tiga empat. Wis sing radio joget 50.000 ora bayaran. Iki lho duit iki. Ayo monggo. Lah yo gak joget ora sampean. Sampeyan joget ora? Gak joget. Kelangan 50 teman. Terus wae papat wis kita ambil tetangga sampean wis santai. Lumayan ada. Ayo sini. Wes nek gabung ayo Mas Rama CS ayo ini. Ayo terus kabeh. Wes lanjut ayo. Iya toh. Orang gelem. Izin ngapunten nggih niki mboten kula joget lami kula nyuwun ngangge kaset gitu. Piye, aku kesana daripada pacar ngene ra joget bisa ketemu lagi. Kersane nggih ngapunten Sabis audio nggih. Biar operatore yo lagi. Operatornya ku dia operator. Anu Mas nggih kaset nggih. Ayo kaset pokoke DJ pokoke. Mas Kara. Setuju. Ojo kosong Mas Kayeng. Kudu Mas Kara. Ojo bareng ya.